Masyarakat disapa dong Mbak Niken. Injih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Agem bapak-bapak yang terhormat dateng lenggah dateng ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa terbaik. Alhamdulillah Mbak Niken. Injih apa? Ngawi iki gudange dalang. Di Ngawi kuwi arep golek dalang sing piye enak. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada-ada dalang Ngawi apik-apik. Kowe arep golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyabetne kleru ya enak. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung roh jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem iki tenan. Iki dalang Werkudara iki. Wonge gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Pak. Diringi gamelan rak wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton, musik. Penonton Diajak interaksi. Meneng sih. Jak interaksi. Delok neme pira pelok. Ayo nyanyi bareng karo Niken. Yo kanca neng kisik gembira karo keplok. 1 2 3. Yo kanca neng kisik Gembira alera plera banyune segara. Niken meneng. Yo. Banter. Alam trene mas nengah piap banyu pinalan ora jaman-jaman karame samguyung ngilangake rasa langkralasa akin jawel mas cepel wis sore peting kelompok katon awe-awe brayogane Tampane gendang ya. bali wae dene sesuk-esuk Nyanyi bareng. Nyanyi bareng yuk. Yo kancane kisih gembira Lera-lera banyune segara Aklian numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata Wong Sakmenika keluargane sampun guyub rukun. Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih.
น้อง kompak. Tu